Mboten Mas. Gak iso nggih, sembah nuwun nang niki tak tari ya. Nggih, dumateng sedaya para pirawuh sampun kasembatan mijilipun Serat Mojo manten putri. Kepareng mijil saking Madyan Sasana Temaswangi itu nuju wonten madyanipun Sasana Bali winanggun. Nggih, daya-daya kadadak katungka sawanipun Sang Suba mangkanipun lampah. Ingkang saperlu kepareng nderekaken bedolipun Sekaradi manca warna kayu klebu Jayandaru. Kembar mayang waradine wis muni kembar padha mayang iku sekar rinake tadi luhung dadya pepinginane ragi temanten sekalian ngantos darbe turun temanten genira lenggah temanten genira lenggah ngaku wong cah ya kang nyunari temanten sekalian. Alhamdulillah lulus Araraja lumampahipun bedol ati sekarang Moncowarno tapi priyantun Jawi mastani kembar mayang kembar niku werdinipun padha mayang sekaripun jambe mengku karep sampun kembar karepipun Serat Mojo mboten kalih sedaya mungkin narya sarana sedanten mungkin narya sarana kinarya sarana panggihipun Serat Mojo mboten kalih mugi krantenipun sarati temanten kalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lha nggih dumateng sedaya para pirawuh kakung sang putri daya-daya sumangga Serat Mojo temanten kakung kajengkeraken saking Madyan Sasana Temaswangi itu muju wonten sangandhapipun Tarpagung nuhoni tata cara panggihipun Serat Mojo mboten kalih nggih panggihipun Serat Mojo temanten kekalih lamun to yen Cinandra candrane yayah cantaka munyo ing wanci rendeng. Jagone padha kluruk mohon perhatian sedaya para pirawuh kaaturan jumeneng mohon berdiri sedaya para pirawuh kasuwun jumeneng ingkang saperlu atur pakurmatan dawuhipun Serat Mojo temanten kalih geger wonten madyanipun sasana wingking karana sampun kapireng ungelipun Giro Kodhok ngorek pratandha panggihipun Serat Mojo temanten kalih enggal-enggal kawitan. Ayo dulur delok manten. Ayo delok manten, delok manten, delok manten, delok manten. Sorak ambata rubuh. Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing pepesten. Ing madyanipun balisma wonten titahipun Gusti arupi jalulan pawestri bangkit manunggalaken karasamung sajuga ingkang jinipta mugi antuk bagya mulya wit donya prapteng delahan kiya samya pagut tinggal Serat Mojo temanten kalih tempo ing catur netra pahanan manunggalipun karasamung sajuga ingkang jinipta mugi antuk bagya mulya wit donya prapteng delahan giya kumlawe astanira Serat Mojo temanten putri kepareng hambalang gantal mring temanten kakung ingkang winastan gondang kasih tanggap ing sasmita Serat Mojo temanten kakung tumuli gumanti kepareng hambalang gantal mring gununganipun manah ingkang winastan gondang tutur gantalan dumati saking suruh kang temurose ginulung salebetipun isi jambenem ingkang tinangsulan lawe wenang mengku pralam pitokat tresnanipun Serat Mojo temanten kekalih clear kadya suruh kang lumah kurepe
lamun to yen dinulu siji warnane lamun to yen gini ki tunggal rasane sigra jawat asta Sri Atmaja temanten kekalih sinaratan donga mantra sakti saking panjenenganipun Ibu Juru pengkrakiting busana a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair mugi Sri Atmaja temanten kekalih kanthi juru pundawa lan pangestu saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Wonten sang ngandhapipun tarpagung wonten wujudipun panjang ilang kaubengaken kaping 3 mengku paralampita. Lho nggih mengku paralampita panjang tegesipun dawa ilang sampun mastani. Mengku karep mugi saged dawa yuswane. Ical sukertane tansah manggih hayu-hayu lan hangayomi. Daya-daya Sri Atmaja temanten kakung minggah wonten sanginggilipun kayu kasta Bondaru ingkang linemekan aranipun pisang araja linurupang cindhe wilis mengko paralampita Sri Atmaja temanten kakung lir kadya raja sadina ratu sadalu narapati sahari bebasane wonten sangandhapipun tarpagung wonten wujudipun bokor kencana isi tirta wening pawening ingkang utaman katingal kambang-kambang kumambanging tri puspita warna kumambanging tri puspita warna dan inggih melati mawar saha kantil kantil kumantil katresnanipun Sri Atmaja temanten kekalih saged atet runtut reruntukan pepindhanipun mimih amintuna nggihipun jodoh-jodohan wonten donya ngantos saged dados jodoh wonten ing delahan paripurna Sri Atmaja temanten kepareng hamiji samparena Sri Atmaja temanten kakung Sri Atmaja temanten kekalih daya-daya kepareng jumeneng jajara sumanding sigra kepareng jumeneng jajara sumanding temanten kakung daya mandhap saking sanginggilipun kayu kasta Bondaru sigra kepareng jejer semanding sigra sinikepan sindur warna reta lan seta sigra sinikepan sindur warna reta lan seta Sri Atmaja temanten kalih daya pinerengan unjukan wujudipun tirta wening tirta sampun mastani banyu wening kesipun menep kanthi meneping kalbu Sri Atmaja temanten kalih saged tumuju wonten marginipun kaleresan saged tumuju wonten marginipun kaleresan Sri Atmaja temanten kalih sigra sinikepan sindur warna reta lan seta sigra sinikepan sindur warna reta lan seta mengku parampita mugi Sri Atmaja temanten kalih wani marang bebener wedya marang kanistan mugi wani marang bebener wedya marang kanistan Sri Atmaja temanten kekalih sirna wujuding janma yayah Betari Pawukir ngeja wantah candrane Sami
Pangkur manten Slendra menyura kae so hae hae iya itu pilbrakase temanten anyar cayaning kilar-kilar dino loan samake wis dadi kodangan rukune bebrayan kalongking yo kalongking awa kalong rame-rame lebar-lebar milih akeh woh-wohane pasang tidak panyedrane cacilena kasaripat labu jaringe Ciet lawa kalong rame-rame lebar-lebar milih akeh woh-wohane jancem mitang pasang pikat panidrane janji leno kasarimpat labu jaringe Alhamdulillahirabbil alamin. Sampun kalampahan panggihipun sirat maja temanten kalih mugia nggihipun nuhoni dharmanipun gesang kepareng nindakaken palakrama ugi kadherekaken para kadang dumas miwah manggala monggo dipun pratitisaken monggo dipun pratitisaken murih rancakipun murih lancaripun adicara panggih sesarengan kanjengipun Mas Kicuk ya lak nderekaken monggo kinaren nderekaken tata cara panggihipun sirat maja tumanten kalih dipun nderekaken foto sesarengan nggih kinarya dokumentasi ya, monggo temanten kalih kepareng lenggah lenggahan nggih monggo nderekaken Mas Kicuk kadang manggala miwah dumas kepareng lumengser nderekaken Mas Kicuk rumangsaku kaya ngabani truk angel pokoknya ya angel mulane nganggo apa-apa jak omong angel ya sing cilik kok ngarep jan ya astane nderekaken Mas Kicuk lumampahipun nderekaken Mas Kicuk kaya baris berbaris monggo kepareng lumengser lerem sawetawis
Ya, yo elok. Monggo nderekaken sekedap kula tak matur rumiyin Mas. Kula tak matur rumiyin nggih. Kula tak matur rumiyin. Mas Supriyadi kalian Mbak Tiwi Setiawati. Manten anyar ki tangane gandengan Mas. Gandengan. Sikut untuk sikut. Sikute jenengan Mbak ra ngono. Pangapunten lho Mas nggih. Pangapunten. Ora ngira golek dulure kali papak nuwun pangapunten. Niki njelalah. Ngeten Mas Supriyadi kalian Mbak Tiwi. Monggo dipun. Saged kepiring nggih kula ngomong saged dipun tampa nggih. Bisa diterima nggih kula ngomong. Ngeten. Kula tak matur dhumateng panjenengan. Monggo ngene panjenengan nikah punika dipun niati ibadah. Ibadah dhumateng Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nderekaken sunahipun kanthi dipun dongaaken sedaya ingkang rawuh samanten kathahipun. Ngendikaken para pinter donganipun priyantun sekawan dasa menika sami kalian wali setunggal. Mongko niku dwakara wonten priyantun 100 swidak. Muga-muga padha karo dungane wali sekawan Mas. Setunggal Mbah Wali Giri, kaping kalih Mbah Wali Gunung Jati, kaping 3 Mbah Wali Kadilangu Mbah Kalijaga niku. Ingkang sekawan muga-muga kaya pikantuk napa ki donganipun Mbah Wali Derajat. Kanthi donganipun bismillahirrahmanirrahim, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Mugi pernikahan panjenengan saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Saged dipun eling-eling nggih Mas Supriyadi. Wal awalu wal akhiru, sepisan kanggo selawase. Aja kaya ora wani sing muni mburi kae lho. Aku ora wani kok. Muga-muga ngoten Mas nggih, Mas Supriyadi nggih. Muga-muga saged barokah ya Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jenengan tak wari japa purun Mas Supriyadi. Ampre wong kok ora kudu rabi sampeyan tak wari japa saged tan purun. Purun lho kamu guyon Mas Supriyadi nggih. guyon lho niki Bapak Ibu sedaya kemawon kasuwun saking pendhen kula panjenengan suwiji mangke kepareng kerantu tawing kerantos ngantos paripurnanipun bahagian. Niki kula tak kerobongan riyin badhe kerobongan terus foto ngoten nggih. Lho niki kadang besan saking Kali Papak punika pernah adikipun Pak Dinandar nggih. Adikipun. Berarti kula nyuwun cara ngaturi jenengan nggih Pak D estunipun. Nggih wis gandeng. Jane ya ning namun dipun critani jane dhuwure akeh kali mbah kula mbah kami niku ning nggih pangapunten saking sereke pethuk nganti ora padha tengeri. Wis muga-muga kanthi panggihan wonten mriki saged beto kesaenan ngoten nggih. Bapak Ibu kepareng pratesaken tata cara candhaipun nggih menika kerobongan jangkep kapratitisaken saking panjenenganipun Sopta dan sampun samapta Mbak nggih. Bu kok Mbak ketok cilik ning sampun Bu Hendri. Kepareng pratesaken tata cara kerobongan lamun to yen Cinandra rinu jeting penggalih candrane.
Allah punika ingkang winastan upacara krobongan Kang Mas Supriyadi kula ngaturaken bekti konjo wonten ngarsa sing ngandika Kakang Mas. Oh Kyai garwaning pun Kakang jeneng sira ngaturake pangabekti marang pun Kakang wis tak tampa pangestuning pun Kakang wae tampan nono. Nun nggih kula tampi asta kalih mungkin dadosaken cimat kene-kene Yai garwanipun Kang ayo ndak kanthi ngaturake bekti mbing Rama kelawan Ibu menawi mekaten becikipun sumangga kula dherekaken ning ngene ya Yai ya mara diage duwung sing mapan ana nggigiripun Kakang lolosen ngono ya Yai. Nun inggih kula estakaken jumbuh kalanginipun para winasis lamun to pinuju sowan pring panjenenganipun Rama kelawan Ibu boten diparangaken ora dikeparangake ngasta gegaman mula keris mapan nggigiripun Kakang lolosen ngono Yai ya. Nun inggih kula estakaken Kakang Mas ayo Yai ndak kanthi ngaturake bekti mring Rama kelawan Ibu sumenggih kula dherekaken Kanjeng Ibu kula ngaturaken bekti konjuk wonten ngarsa sing ngandika Kanjeng Ibu. Oh anakku ngger bocah bagus Supriyadi sira ngaturke pangabekti marang Ibu wis tak tampa pangestuning Ibu wae tampan ana ya ngger ya. Nggih Kanjeng Ibu kula tampi asta kalih mugi dadosaken jimat mula jeneng sira gumanti ngaturake pangabekti marang Ramamu ngono ya ngger ya. Nun nggih Kanjeng Ibu badhe kula estakaken gumanti panjenenganipun Mas Supriyadi ngaturaken bekti marang Ramanipun jumbuh kalanginipun para winasis Srat mojo temanten kekalih sigra kacandak pamidanganira kanthi raos sutresna lan asih. Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti konjo wonten ngarsa sing ngandika Kanjeng Rama. Oh anakku ngger bocah bagus. Supriyadi jeneng sira ngaturake pangabekti marang pun Bapak wis tak tampa pangestuning Bapak wis tampan ana ya ngger ya. Lho nggih Kanjeng Rama kula tampi asta kalih mungkin dadosaken jimat. Kono-kono ngger anakku sakloron. Jeneng sira ngaturake pangabekti mring Rama kelawan Ibu ingkang mijil saking wongkon Ngalipapak. Nggih menawi makaten becikipun badhe kula estaken Kanjeng Rama mbah Kanjeng Ibu. Yayi garwanipun Kakang ayo tak kanthi ngaturake bekti mring panjenenganipun Rama kelawan Ibu. Jumbuh kalingenipun para winasis bilih jejering kodrat kaping sepisan kepareng ngaturaken bekti mring Gusti ingkang akarya loka. Kaping kalih jejering kodrat kepareng ngaturaken bekti mring Rama kelawan Ibu. Ngengeti bilih panjenenganipun Sang Rama kelawan Ibu panjenenganipun Sang Ibu papan dunungipun nggonipun Yoga Brata laminipun Nawa Candra Dosari kinarya syarat sarana saged tumitah wonten ing alam padang. Kaping sekawan jejeripun kodrat kepareng bekti mring nusa kelan bangsa. Ingkang kaping sekawan gangsal jejeripun kodrat kepareng bekti mring agaminipun kepareng nindakaken salat gangsal wedal sedinten sedalu langkung prayogika tambah salat sunahipun. Paripurna nggenipun ngaturaken bekti daya Srat mojo temanten kekalih tumuli tumuju wonten madanipun sasana pawiwahan kepareng ngaturaken acara kucur gunung kaya tampa kaya sini kekacarita gampilipun narang sampah Kam
apa ta mirah ingsun prihatin waspa gumijil tuhu dahat tanpa karya seengkang rinemekan Gusti gelung rinusak sekarnya sumawur gambir melati alhamdulillah irabbil alamin. Senengi yen pinuju dadi manten ning kosok wangsul wong kuwi aja dadi seneng dadi manten. Kese sepisan kanggo selawase. Mbak Tiwi Setiawati ngaturi dahar panjenenganipun Mas Supriyadi. Gumanti panjenenganipun Mas Supriyadi ngaturi dahar. Mas Supriyadi, Mbak Tiwi dipun pilihaken rasa asin digoleki ning kono nek rasa asin. Dok niku rada asin Mas. Terus sing rasa pedes Mas, rasa pedes niku rada abang-abang niku lombok niku rasane pedes. Ya. Yang ketiga digolekno sing rasa legi Mas Supriyadi, kuning kuwi rasane legi. Ora kok abang kuwi mesti legi kaya sinden iki rupane abang ning ora ngepara kok legi. Paut. Guyon monggo. Niku ngaten mengku para lampita utawi pitutur luhur. Dadi wong omah kuwi mesti enek pedes lan asine. Lah karepe iki golek legine urip ngoten. Lah legine urip kuwi piye Pak Ding pamane ora usah dijawab ora usah diwangsuli jawabane dateng manahipun kiambak paripurna dahar kalajengaken ngunjuk kuwi ngombe tirta wening tirta sampun mastani banyu wening kuwi menep. Menika banyu kapendhet saking 7 sendang atas angin, sendang anu nggone lek dawuh oleh anu lek puger kuwi pundi kuwi Rara Dawung. Terus sendang ubalan, sendang Kalimas, cek kurang loro kuwi sendang Janapara, kurang sitok sendang batok. Wis sendang dilek sendang batok iki dilek. Muga-muga saged manggih kawulijengan. Paripurna ngantaraken kerobongan kalajengaken kapratesaken saking panjenenganipun Mas ingkang kepareng pratesaken foto sesarengan. Mangga dipun pratesaken murih saenipun. Murih rancaipun. Tukang foto ki nek jenenge ampreh apike ya Mas ya ngasta napa niku nyandak manten ya ora nganggo sangga rugi ora grogi candak cek plek. Lah nek ora tukang foto ya sudah tuwapuk wong kuwi kok ya. Ning nek tukang foto pantes mawon soalé niku mereh saenipun. Jajal atau panjak kok nyandak plak-plak iki. Dikerawuk. Biyen sawetawis kinarya nderekaken foto sesarengan kula suwun Ibu Sriwati. Sri kuwi enak, Wati kuwi wedok. Dadi agar aku arep kocah gage enekmu ruasaku kok ya. Kula nyuwun Karangkates
Karangates lumantar panjenenganipun Mbak Ririn Suhari. Ririn Setiawati Puspita Sari. Yeah. Dipadasi riyin. Sendika iki guweget-geget. Iya. Langsung mawon. Karangkates Bandungan wewaton Malang. Kinclong-kinclong banyune gugah kenang. Ayo gambange Tro. Saben liwat tumuju ing brang wetan. Loh tumetes atiku tratapan. Cecer sun alus-alus remane. Koran lawas minangka dadi kasure. Catur netra nglaras tembang asmara. Sumilire angin gugah rasa. Lale lale lalale la. Mbok ya eling Karangkates ning saiki kowe ora grewet. Lale lalale la. Karangkates ninggal tresno aku kowe nate sumpah setya. Lale la. Ilang muspra saiki ana ning endi. Tanpa pamit teka nyulayani janji.
lumantar panjenenganipun Mbak Ririn Puspitasari suarane apik pawakane seger. Mbak Ririn injih Pak. Ngeten kula matur nuwun jenengan nggih. Monggo dipun estokake nggenipun gladen utawa sinau gegendingan. Nggih Pak. Sok sak wayah-wayah nek bumu wis Lho. kok aja terus ora wis ki tegese wis sehat wal afiat karo mangsane apa. Wis ki tegese wis seger waras. Kok diartekke sing ora-ora. Belajar kuwi penting. Beda tenan. Ki Mbak Yeni jebule ning kene. Sembah nuwun tenan. Aku matur sing tenanan nek belajar nyinden. Ya kuwi. Welenge aja pisan-pisan. Aja pisan-pisan karo wis ora sida. Nggih, Bapak Ibu kepareng nglajeng ketata candhaipun kasuwun saking punden kula panjenengan bawa suwiji delasan Ibu Ngasri kepareng ngrantu tuwing ngrantos ngantos paripurnanipun pahargyan ngoten nggih. San malih mawon tuantu Bapak Ibu sedaya kemawon kasuwun saking punden kula panjenengan bawa suwiji kepareng ngrantu tuwing ngrantos ngantos paripurnanipun pahargyan. Lho nggih mangke kepareng atur pirsa setunggal mbaka setunggal kasuwun foto keluarga saking Kalipapak nggih. Setunggal mbaka setunggal kasuwun nderekaken foto kinarya dokumentasi dawuhipun Mas Supriyadi kalian Mbak Tiwi Setiawati. Mangke paripurna saking keluarga Kalipapak kasusul keluarga agung saking atas saking punden kula panjenengan Bapak Suwiji. Mangke dipun pratesaken sing panjenenganipun ingkang kepareng ngaturaken foto sesarengan. Kranten wonten mriki mboten wonten seratan ingkang kula tampi nggih san malih maturi pirsa nggih setunggal mbaka setunggal kasuwun foto keluarga saking atas saking Kalipapak mangke nggih paripurna saking keluarga Kalipapak kalajengaken keluarga saking atas saking mriki ngoten. Lho niki sinambi nglajengaken tata cara candhaipun tata cara ingkang badhe kalampahan nggih punika pasrahipun serat maja temanten kakung sumangga ingkang kinarya basu sinanipun atur sulih sarira saking pundhanipun kula panjenengan Bapak Nandar Dalesan Ibu Sarmi ingkang kepareng masraken serat maja temanten kakung sumangga wedal sak cekawipun kawula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Al-Mukarram, para alim, para ulama, sesepuh lan bini sepuh, meskipun dusun atas angin ingkang kula hormati, para bapak, ibu, serta undangan ingkang berbahagia, wabil khusus dumateng keluarga kadang pisan ingkang tansah minulya
Sepindah semoga kita ngaturaken syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kanthi sedaya nikmat taufik serta hidayahipun ingkang kaparingaken dumateng kula panjenengan sehingga wonten ing siang menika kula panjenengan saged makempal angrawuhi inggih menika undanganipun katabesan menika kanthi kawontenan sehat walafiat mboten kirang satunggal pun napa-napa Allahumma amin ya rabbal alamin. Kalipun salawat salam katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi wonten ing donya menika ngantos benjang wonten yaumul kiamah kula panjenengan saged saha-saha pikados syafaatipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak lan para ibu serta para undangan ingkang berbahagia. Ing mriki kula jumeneng minangka inggih menika talang atur saking Bapak Nandar saking Kali Bapak. Saperlu inggih menika ngaturaken temanten kakung inggih menika putra saking Bapak Nandar saha Ibu Sarmi. Saperlu inggih menika saged dipun tampi dhateng keluarga mriki. Ananging saderengipun kula ngaturaken temanten kakung menika langkung rumiyin kepareng kala matur inggih matur nuwun sanget saderengipun utawi nuwun sewu mbok bilih anggen kula sak rombong utawi sak kanca anggenipun nderekaken temanten kakung menika wonten kirang nuju dumateng warga mriki kula nyuwun ngapunten ingkang sakatha-kathahipun. Ugi saderengipun kula aturaken temanten kakung Bapak Nandar namung inggih menika titip salam silaturahim, salam persederekan kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi inggih menika kanthi niat ingkang sae menika ndadosaken keluarga mriki kalih keluarga Kali Bapak saged ndadosaken keraketanipun. Lan salajengipun para bapak lan para ibu ingkang kula hormati, lajengaken inggih menika mbok bilih kula sak kanca kok wonten kirang langkungipun utawi kirang nyocoki dhateng keluarga mriki anggen rawuh wonten mriki kawula ingkang mewakili saking Bapak Nandar namung ngaturaken nuwun ngapunten sak kathah-kathahipun bab Pak Nandar mboten utawi Mbah Nandar mboten saged paring punapa namung inggih menika paring donga restu. Mugi-mugi anggenipun bebrayan putra-putrinipun wonten ing siang menika ndadosaken inggih menika keluarga ingkang sakinah mawaddah, keluarga ingkang bahagia. Lan ugi menawi inggih menika kula sak kanca wonten kledak ladhaipun inggih menika anggenipun inggih menika rawuh wonten ing dalem menika kula nyuwun ngapunten sakarepipun lan ugi matur nuwun sedaya inggih menika pasogatan saha palenggahan dedarahan ingkang sampun inggih menika kaparengan dumateng kula sak kanca kawula matur nuwun sanget mboten saged mbales napa-napa. Mugi-mugi Allah ingkang inggih menika paring inggih menika balesan ingkang sak ageng-agengipun. Lan salajengipun para bapak lan para ibu ing mriki kawula masrahaken inggih menika temanten kakung inggih menika Mas Supriyadi supados inggih menika dipun tampi wonten keluarga mriki dadosaken putranipun piyambak kula aturaken kanthi inggih menika atur bismillahirrahmanirrahim kula pasrahaken inggih Mas Supriyadi supados dadosaken inggih menika keluarga ing mriki saged nggula wentah saged bimbing saged inggih menika membina anggenipun bebayan wonten ing khususipun tlatah mriki menawi wonten inggih menika kekiranganipun saged dipun bimbing kados inggih menika keluarganipun piyambak. Lan ugi mbok menawi Mas Supriyadi menika anggenipun bebayan wonten ing khususipun tlatah atas angin menika kok kirang utawi wonten inggih menika kesalahanipun umpaminipun saged dipun inggih menika tuturi kados inggih menika keluarganipun piyambak. Yang jelas ing mriki Pak Nandar sekeluarga inggih menika pasrah bongkoan apike kanggo keluarga mriki
Sing penting padha rukun, padha apik. Sing penting inggih menika saged inggih menika ndadosaken keluarganipun menika bahagia lan inggih menika berguna kangge masyarakat niki khususipun. Lan salajengipun para bapak lan para ibu serta undangan menawi mekaten ingkang kula aturaken ananging saderengipun kula tutup atur kula nyuwun khususipun dumateng kadang besan mengke bibaripun inggih menika adicara mangke adicara panggih menika mangke dipun suwun inggih menika temanten kekalih saged dipun aturaken dhateng keluarga Kalipapak dipun suwun supados inggih menika rawuh wonten ing Kalipapak menika panyuwunipun Bapak Nandar lan ugi menawi atur kula wonten inggih menika kladhaipun kula nyuwun ngapunten sakedahipun lan bibaripun adicara mangke kula sak kanca nyuwun inggih menika pamit mugi-mugi wangsulipun kula sak kanca dugi bali griyapun kanthi kawontenan sae-sae mawon inggih menika dumugi dalemipun kanthi kawontenan sehat walafiat boten kirang setunggal punipun lan asar ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Makaten ingkang saged kula aturaken kirang langkung ikhlasipun nyuwun ngapunten akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wijang so gamblang jilmen wawan pangantikan cekak tur aos nyenenginipun keparang masyarakat Serat Mojo temanten kakung kinarya basusenanipun atur saking punden kula panjenenganipun Bapak Nandar ingkang keparang masyarakat Serat Mojo temanten kakung ngoten. Nggih Bapak Ibu sedaya kemawon kepareng lajengaken laksitanipun adicara prasaja inggih menika elung tinampen tanggap wacana saking punden kula panjenenganipun Bapak Suwiji Nyinaraya dumateng panjenenganipun Bapak Kasihan kunjuk panjenenganipun ingkang piniji sumangga sasana pamedharipun sabda sak cekapipun kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah la haula wala quwata illa billah. Allahumma shalli ala sayyidina wa mawalla. Amma ba'du. Hadratan mutaromin, para alim, para ulama, sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang satu hudat kinurmatan lumeberipun sedaya para bapak tamu undangan ibu lumeberipun malih sedaya para penderek sawung adalah para penderek temanten ingkang sampun pinarak lenggah wonten ing dalemipun Bapak Suwiji Ibu sekeluarga kanthi kawontenan sehat walafiat boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Mengawali atur saderengipun kalau matur monggo kita tansah kalau dherekaken muji syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala dene menapa wonten ing kalenggan siang punika kula dalah panjenengan sami tasik kepinaringan rahmat sarta hidayahnya sehingga kula dalah panjenengan sami saged rawuh wonten menika panggenan dalam rangka inggih menika nderek mangkayu bagya dipun penang temanten sarimpit ingkang sampun kalampah mugi-mugi dipun temanten sarimpit
kalau wau asal ridhanipun Allah sehingga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ingkang nomor kalipun sholawat dalah salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun benjang wonten yaumul qiyamah. Mugi-mugi ampinipun kula dalah panjenengan sami kagolong-golonganipun yang bejo sehingga saged angsal pitulunganipun twin angsal syafaatipun haba bilih mekaten. Dumateng para bapak telah ibu dahat kinurmatan perlu kula atur kaweningan bilih wonten ing kalih siang punika kula minangka sure sarira saking panjenenganipun Bapak suwiji dalebet keluarga kapurih matur wonten ngarsa panjenengan sami. Ananging mawantu-wantu panyuwun kula dumateng sedaya para agung ingkang sampun pinar lenggah wonten ing menika majelis hamba bilih mangkin anggen kula matur wonten kekilapan dalah wonten kekirangan ingkang kula sengaja lan boten wonten ing mriki kula namung saged nyuwun agung sih pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ewadene atur kawula ingkang sepindah inggih punika nampi pasrah atur saking panjenenganipun Bapak Nandar ingkang sampun paring lumantar kadang kawula surasa bilih mekaten. Sepindah inggih punika ngaturaken temanten utawi masrahaken temanten ingkang pinaringan asma Supriyadi wonten ing kalih siang punika dipun pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak suwiji kanthi lumantar dumateng kawula sedaya pasrahipun temanten utawi putranipun Bapak Nandar ingkang pinaringan asma Supriyadi kanthi ucapan la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim wonten ing punika sampun dipun tampi kanthi renaning penggalih minangka dados putranipun Bapak suwiji mbok bilih mekaten Bapak surasa nggih. Ewadene salajengipun kala wau ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng kaluwarganipun Bapak suwiji. Ing menika kula ingkang kawawin nampi kanthi ucapan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh sampun dipun tampi kanthi renaning penggalih. Ewadene atur ingkang salajengipun ngaturaken panggulawentah boten was kuwatir. Wonten ing mriki Bapak suwiji dalah Ibu Ngasri badhe hambudidaya bimbing dumateng putra putrinipun sahingga mangkenipun dados keluarga ingkang sae, dados keluarga ingkang bahagia, dados keluarga ingkang rahmatan lil alamin hamba bilih mekaten. Ewadene saderengipun ngaturaken sedaya para penderek temanten dalah para penderek sawung ingkang sampun pinar lenggah wonten ing dalemipun Bapak suwiji wonten ing mriki kosok wangsulipun Bapak suwiji namung saged ngaturaken gung panuwun ingkang tanpa pempindhan dene sedaya para kadang-kadang saking Kalipapak karaya-raya dumugi wonten ing dalemipun Bapak suwiji kanthi kawontenan kados ngaten punika karaya lampahipun nggih punika nderek mangayu bagya dapet ponang temanten sarimbit kanthi lulus daraja mboten wonten alangan satunggal punapa pramila saking punika Bapak suwiji namung saged matur suwun dumateng sedaya kadang saking Kalipapak langkung-langkung dumateng sedaya para penderek sawung dalah para penderek temanten. Mila saking punika ambek bilih wonten ing mriki sedaya para penderek menawi Bapak suwiji gadhah kekeliwan pasugatan, pahormatan, palenggahan ingkang kirang nuju prana dumateng panggalih panjenengan sedaya wonten ing mriki kula ingkang nyuwunaken agung sih pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ewadene ngaturaken paripurna hadicara wonten ing kalengan siang punika sedaya para penderek nyuwun pamit inggih. Wonten ing mriki sak pengker panjenengan sedaya saking dalemipun Bapak suwiji Bapak suwiji mboten saged paring sesulih punapa-punapa namung dongak pangestunipun ingkang nyarengi lampah panjenengan sedaya mugi-mugi kanthi donganipun Bapak suwiji angsal ridhanipun Allah mugi-mugi lampah panjenengan saking dusun atas angin tumuju wonten Kalipapak kanthi lulus wonten ing margi sehingga dumugi wonten dalipun sewang-sewang kanthi kawontenan sehat wal afiat haba bilih mekaten. Dumateng para bapak salah para ibu ingkang tudat kehormatan ngaten ingkang saged kula aturaken ing ajeng kula sampun matur hamba bilih anggen kula matur wonten kekilapan wonten kekirangan ingkang kula sengaja lan boten kula namung saged nyuwun agung sih pangapunten ingkang saageng-agengipun
Akhirul kalam usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Cetha satur waca wijang bisa gamblang wijilun pangandikan lumantar panjenenganipun Bapak kasihan ingkang kinarya basusinipun atur saking bendene kula panjenengan Bapak Suwiji kinipun kepareng nampi pasaripun serat maja temanten kakung. Nggih sawetawis Bapak Ibu kawis tinggal temanten kekalih nggenipun lelenggan pun rada sumuk nggih Mas Supriyadi. Jebul iki ndak pemain voli sing tau pethuk nggokku Doraemon mbek-mben. Pangapunten. Walah tok dulure njelalah. Kon njuk Mas Kicu sampun sampeyan gati napa dereng wis sampun monggo tumuli kepareng nderekaken kirap kanalendran. Slendro menyura Mbah Kung, slendro menyura. Ya genderipun slendro menyura ya. Nyelak di nerotok-nerotoki tansah lembah kang piniji sang manggala rasa jengkar ngundang wadya bala mangku maurahan pramanggala hanampi dawuh ira sadaya tanana kantun hamong nengko bendhe bidal wis nyorampung sang manggala ngenya dawuh mring praputri Domas datan kantun manggalanyo alon-alon tindake waton kelakon kocap kacarita niki sang Suba Manggala kepareng nderekaken kinap kandangan lamun to yen Cinandra kumricik suarane. Duer. Yo, kendonge rada banter kendonge banter seru kendonge yo. Golek nggon.
la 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 ah ga ha oh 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 ah oh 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 la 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 ah la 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 oh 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 ah la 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 ngati ngati ah la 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 oh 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 la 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 ah saranane wong yun luhung betul apa kurang guling eling salat jatmi kok ing wadana kudu manis mbreseng seming sasama breng seseming sasama sesemining manungsa sami Lingkang san Raden sumangga kepareng jengkar saking papan lempal nggen ujung sasana wingking kepareng lukar busana kanalen dereng busana kapangeranan nggih jengkaripun serat moja temanten kekalih leri ler tandore osumile